Langsung, langsung. Langsung. Langsung, Bro. Di, aku sih. Oh. Ayo kon iki. Hatian aku sih. Oh. Ya aku sih. Aku yang teko sih, kon teko kari. Jangkrik. Ya aku sih kowe. Aku sih ae. Iki lho masih to cilik aku cilik le. Aku nom toko kon. Lho aku tuwek teko kon. Ya Allah. Aku dhisik wis mati ngono pete. Mati ya. Urip iku titik. Kok kate ngenteni suwe ne. Iki lho ono iki. Iya. Intan ngono kon wis sampai esuk. Jel kenyoten. Yo, iya nih cepetan deh. Ngales. Oh, Situ. kon rono lho. Apa kon melaku sih kono lho, kono. Oh. Lho, lamo malah. Yo lali. Kok karepe sih? Ojo tarik. Oh. Wah, welek konco. Welek arek iku. Lungguh kene lho. Wis, akur aku. Akor. Coba tukaran. Awas mulai nyawa mamu. Apa yang jane kono mangko? Tapi om. Yo cakne wong jenenge anu rek. Hei. Oh, Aturane. Loh. Yo apa kare-kare iki sing sananya nih. Sensitif arek iki yang aku ayo. Ayo wes. Aturan. Boleh rokok saya Dedi. Dek, Ayo. kono nang warung ayu abang iki. Yo. Loh, lapor iki. Oh, wis elek akan bola. Ayo. Sopo iki? Langganan biasa. Oh, Bang. Suwe. Oh, elek cakeme lho. Biasa arek ngono. Kok suwe sampean? Kok suwe? Ono arek metu wae lho. Enak Kok sih. gak wis ya wis. Oke, ono iki. Wangen nang sampean. Sampean bro enggak? Bedane sampean karo pasangan. Tunggu sik, Mas. Terus sampean. Bedane sampean karo pasangan. Di matahari kan lho kok to. Jadi matahari kan nyari. Terus Nek sampean kan nyari hati aku. aku udah lulus, Mas. Ngelak rek. Bocor, Mas. Bocor. Mari kita pacaran. Ya. Yo, urunan tapi urunan. Itu gol telu ya kena ya? Iya. Itu gue. Le. Ye. Masuk deh. Oh iya, sing totol le. Kok arek buru le? Oh, keluar. Oh, bingung temen aku. Ya, nunggu rek. Monggo Binara. Oh iya wis. Kon paling jodoh kae lho ngene kono iki. Ah ya. Tak toko acara. Acara. Itu gue lho, urunan. Limo. Masa urunan? Iya. Kon dede piro iki? 500. Iya wis. Kon Waduh. di foto wis. Kowe ku tak kowe. Aku wis jutaan. Gue pun ndak mesti. Limo. Yo, Dah yo. Ajaran, Mbak. Ajaran, Mbak. Iki kata gawe ketelonan apa ya buat situ. Iya, cukup iki. Suwi temen rek, kadang-kadang rokok ae. Seneng tak? Sabar Yo, wedok iku. kesuwen, Rek. Tuku sampe situ. Oh, nak kuat rek. Koy Iya. aku. Sama situ. Carane penalti lah. Yo, tino. Sik. Coba melo-melo. Kurang. Kon siji, Aku yang ngono gabuse. kon siji. Ya aku siji lah ya.
Terus ngono lho kanca lho. Pak, anu Pak, betul korek Pak. Ya, aku ya. Betul. Anu. Nggak Oh, orang. iku. Oh iya. Oh, rokokan. Le, Aduh. tak parah. Le. Jenengmu sapa? Menengok sih. Wow, sangar kayak pape. Tekan ndi rek? Wong di Toko kulon, langsung ngetan. mari ngono ngalor. Asli pundi Pak? Mas, tapi Legowo. beneran kok. Dergowo. Rokok Jurang. siji kok itu. Nusuk lho. Arek. Ada kabeh nek jurang Wong tak enak, enak. bagi rokok. Tak bayar picik. Makane. Berbagi rasa itu indah. Bu, siapa jenis mau warung? Marni. Iya Marni. Iki jeneng warungnya official paket. Sampeyan ero gak? Bedane sampeyan karo baku. Pahit, Cuk. Lah iya. Baku pahit. Bener lah. Ero ya. Ah, seru pahit. Pahit. So, rono ya. Aneh baku. Ah, baku pahit. Astagfirullahaladzim. Yo nyebut, Mas. Tidak. Mbak, apa nih nanya? Merah, Mas. Lah yo. Kok ayu? Masuk deh. Apa sampean masuk tukang listrik kan? Ini ada lampu di rumah, Cuk. Aku malah bolok ini ya. Iya. Pada di bolor. Aduh ya aku campur dewe aku cak. Lipat mau itu kayak gitu. Meruak aku tuh kono. Nyari nih. Mbak, melo aku ah. Nanti, Mas. Yang KUA. Mana boleh? Di lokasi ini nih, iki wong garapno kan yo, ada yo. Wah, atas nama Pak Tuki. Yo, ono. Lokasi ini kene tapi. Yo jajal ngetan ngono boe ono. Duh wis. Iki kok diglontor kok lebar asa? Keren Pak Tuki. Loh, pindah lokasi ini. Endi jare? Takon kan. Nah, saya Mas. Grani. Oh, pedae men. Meneng ae wis seru ketok pedae. Lah niki napa kok padha ngati kabeh ada yang ya? Nah, iki teko warung KUA. Undang wong. Niki anu boros pedae dadi tak blondur ya. Ya, sepedane. Anu, ini saya. Biayane. Oke, Transfer. Nah, ayo sebut. temenan yo. Temenan yo. Oke. Oke, tak transfer ae selalu. Surung. Do aku dikontrak. Wis wis, telu. Kan di lapangan le. Lapangan enggak tempe arek iki rumane. Wow.